Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Indonesia. Sugeng siang pamirsa, pepanggihan malih kalih kula Naufal wonten pawarta Jawi. Pawarta migunani lan merakyat. Pawarta ingkang badhe kula maos inggih menika minggahi kasus Covid-19 wonten Indonesia. Wonten Indonesia kasus Covid-19 tasih saya minggah. Data pamarintah ing Minggu 11 Oktober kalih 2020 tabuh rolas WIB enten 51.997 kasus ingkang Covid-19. Lebet 21 tabuh pungkasan. Paminggahan menika ndamel total kasus Covid-19 wekdal menika enten 333.959 tiyang. Lebet sadinten enten paminggahan 3.956 pasien Covid-19 ingkang sekeca sasampunipun dipun nanggep boten malih terinfeksi virus corona. Kalian mekaten total pasien Covid-19 ingkang sekeca sakmenika sacaca 250.017 tiyang. Ananging pruwon duka tasih muncul kalian entenipun paminggahan pasien Covid-19 ingkang tilar donya. Ing periode sedasa ngantos 11 Oktober 2020 minggah 79 pasien Covid-19 ingkang nutup yuswa. Mila wicalan kasetan akibat Covid-19 wonten Indonesia sakmenika dugi 11.891 tiyang. Kejawi kasus positif, pamarintah ugi mrisakaken menawi data dinten menika enten 150.286 tiyang kagungan status suspek. Mila kita kedah jagi jarak, migunakaken masker lan mijik ngagem sabun. Cukup semanten pawartos saking kula, kirang luwih kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.